omong ketoke. Kang Mas. Tuk tuk. Tuk tuk. Ya, krik ngono. Tuk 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 tuk. Kang Mas. Tuk tuk tuk. Tok tak tok tak tok tak tok. Suwe-suwe tak Makane wis Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas. suwe-suwe tonyo cangkemmu lho engko. Toprak sewengi tak Gondelan tok tak aku, tok. gondelan aku Om. Om gondelan aku. Saya digondel iki kudune aku kok. Kok mau gondel iki kowe? Cengengesan gandrungan dong. Tak tok. Lah, menang ngetuk. Slendro, nuansa percintaan. Oke. Nuansa katresnan, nuansa cinta kasih. Bawa dulu, bawa. Bawa. Oke. Rukun Islam. Percintaan Eh, kok. Mas. Iki religi ya. Iki percintaan kaya arep budal solawatan ae kowe. Mas yo percintaan yo karo ngelingno ben eling karo limang wektu. Oh, alah tapi ya sesuaikan dengan tema. Oke. Sinebut ngono ya kena. Sinebut pahlawan putri. Sing wedok ayu, sing lanang kencing manis. Kok Ngapa? kencing manis toh? Lah apa, Mbak? Tipes. Yo ben kencing manis. Nah, kencing manis ki nek ora wong manis sing malah kudu kencing ayo. Hahaha. Bisa bocah iki. Sriuning mustika tuban lah. Alah. Semalah tekan jula-juli iki lho. Sri Huning Mustika tu. Arep marai. Ora. Arep marai kowe. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Ora. Wong aku wis apal mbok warai. Iya. Sri Huning Mus. Monggo. Melok marai iki. Melu marai. Maksudku gendang nembang ora marai, Pak. Mboten marai, Pak. Apa rombongane kok marai? Oh, mboten. Nggih. Ora rombongane marai. Kowe rombongan Mayangkara to, Ndol? Ono aku rombongane Mayangkara kok. Oh iya. Oh, Mayangkara ki bose sapa ta? Lho. Mas aku ora duwe anak buah kaya ngene iki, Deh. Kowe ora ngerti ya? Pemimpine Mayangkara ki. Sapa? Abah Mondol. Alah. Dapur Abah. model kaya maesan kok makiran. Ya. Sriuning mustika Tuhan. Tuhan piye? Tuban. Wong Tuban ki yo nyembah Tuhan. Oh iya. Paham. Ketoke sing kleru blangkone nuwun sewu nggih. Blangkone kleru. Pun sae ngeten malan nggih. Niki nek usum udan-udanan aman, lambe ra teles, irung ra teles wis enek terase iki aman. Yo lagi roh bengi iki lho. Nyapa? Rai kok enak empere. Rai pasang emper. Putra Kanjeng Sira lawe. Jan, Pak persis nuntun wong picek iki piye ta? Ya Allah kaya arep budal ngemis ning prapatan, roman gandeng sing mesra. Gegandengan asta, coba gegandengan asta yen Cinandra Mbak Niken kaya Betara Betari Komoratih, sing lanang kaya Komodo. Sapa ta? Komo Jaya.